niku. Jadi kabarnya Mbak Novita? Alhamdulillah baik. Pak Dalang gimana kabarnya? Oh ya baik-baik saja. Seneng tuli gabung karo rombong aku. Oh iya senang. Ning ana syarate. Pripun? Nek melu rombong aku ora kena turu kowe. Ora wis ora turu. Wingi nyong ndeleng storine Niken Salindri. Iya tekan kono ya. Iya wis nganti kowe viral iki kepriwe Mbak Niken? Lah niku penyanyi saking ngambal lho Mas. Ya kaya aku lho tak boleh di siapa yo. Iya, kowe terus nyong anu karo Mbak Niken tolong diviralkan itu ya. Ternyata malah diviralkan lagi. Ternyata lumantar story-ne Mbak Niken Salindri kok jadi terkenal lho Mbak Novita. Ya ora. Artis apa? Tercemar lah iya ora terkenal. Mulai iki Mbak Novita tenang bae nek nang ning rombong aku upamane kowe kepengin geblek nguyuh ora apa-apa. Iya, ning syarate aja turu. Iya. Nggih. Nek turu gawa bantal kowe nang ngarepe Sarwono. Lah yo kesenengan Mas Sarwono kok. Ngadati kowe pemunden lho Mbak Novita. Oh nggih. Nah, niku titisane sekang dalang Depok ngedati lho. Napa nggih? Weh, omong disayang pasuriane mencorong tejane. Mencongor. Oh iya, siki jarine engko arep duit Mbak Novita. Nggih, kali sinten, Pak? Goro-goro warna-warna siki. Ya kok men kon milih dhewe ne goro-goro terus. Oke, siap. Sing enong jarine ya duit.